Sepira Mas? No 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 no. Ora sendek. Sing ngajari sapa? Nadyan wujud temung peksi. Nah, diterjemahke ora? Nadyan wujud tegur manuk. Agawe talining Bronto Nadyan wujud tegur manuk nanging iso gawe talining katresnan. Leres mboten, Mbak? Nyenengno ati. Dadi nek ora ana manuk wis ora dadi Kapiran. alus manis tumrap ati jadi manuke alus-alus dah. Iki kaya sing nyaron kaya sing dembung iki alus-alus manuke. Manuk sing nyaron. Wes suwe nggon kula lono golek isi podang kune Ibu bunga ning atiku ya ambekan sik kaya nganggo napas iki nyanding bisa dadi tombo Aja sok meleset-melesetke ngono kuwi lho. Tombo. Nyanding bisa dadi tombo. Tombo, Mbah Bawor. Ora ombo. Pomombo mbok maune. Wis yo, monggo. Panggilan Mas Wawan digoleki. Ayo Win. Ayo yo. Ayo Pak Mudi. Ayo. Sing osebo.
bunga Ibu bunga yen kelakonnya dheweke ora bakal atiku kakiwang liya si podang andudut ati kepranan ora mendok atiku sang saya dodro tak asranani son pikat pulut bebento singo sebo ayo nang bolo bongso sing ngendang punah sing ngendang punah esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miter anggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi eman yen nganti yo kang nyawang sehat Kleyang-kleyang tak sawang besok ning omah Kencangan tarik dek sapa kadongan Sarobi ngoceh dheweke ngale besok lakae tak suwun mbok aja podang kuning agawe pikirku kombe selelet ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding slirahe Wes, Mbak. Wes, Yuk, yuk. wes. ya,